zikir maneh subhanallah wa bihamdi subhanallahil anit biar munggah munggah nembus langit-langit alam barzah neraka-neraka nemplek nang swarga. Swarga tanah lapang kosong belum gak ono apa-apane sing banguni sampean dhewe. Begitulah jare kanjeng Nabi. Bangunannya dari apa? Waqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, man ahabba man utahe sapa ne wong ahabba iku seneng sapa man ayar ta'a ing yen to jare saiki yo rekreasi ya ayar ta'a iku firya dil janna ing dalem taman-taman surga. Saman kepengin rekreasi ring taman-taman surga, mosok rekreasi ro WBL ae ro segoro. Kepengin ah rekreasi nang taman surga. Carane koyo apa jare kanjeng Nabi? Nek sampean kepengin rekreasi nang taman surga, besok nalikane wis mati ya. Saiki durung iso. Carane fal yuksir mongko becik ngakeh-ngakeh noman zikrullah ing zikir marang Allah azza wa jalla. Kongkon ngakeh-ngakeh no zikir. Mergo zikir iki lah keluar teko cangkeme menungso dadi balik mana bion-bion sing gak iso ilang sampai jutaan tahun miliatan tahun. Zikir iki munggah nok dhuwur kono no tanah lapang loro. Dadi alame Gusti Allah ngene yo, paling dhuwur dhewe tak critakno wingi kok aras-aras-aras. Ngisore aras jenenge swarga, swarga sing jumlahe tiap wong siji duwe swarga loro. Tiap wong siji duwe swarga loro. Ngisore swarga neraka, neraka, neraka. Jumlahe neraka. Lah itulah tiap wong siji duwe neraka loro. Lah ngono ten hadise Kanjeng Nabi. Kabeh dadi kumpulan neraka. Ngisore neraka alam barzah, pemisah sing ambane bukan main. Ngisore alam barzah baru jenenge langit, langit, langit. Kabeh lapisi pitu-pitu. Aras lapis pitu, suwarga lapis pitu, neraka lapis pitu. Langit ya lapis pitu. Ngisore langit paling ngisor, planet-planet sing jumlahe pirang-pirang miliar. Di antara planet ya bintang li jenenge planet. Ono sing jenenge srengenge. Di antara bintang sing ngumeti srengenge ono jenenge bumi. Saman saiki nok bumi. Saman mau kembali ke surga utawa ke neraka? Jauhnya bukan main. Soale planet iki jumlahe pirang-pirang miliar. Lah planet ono sing gedene 1 miliar kali bumi. Iki sak nok ngisore langit paling ngisor. Dane yo adohe langit ketujuh. Dane yo adohe swarga. Dadi sampeyan nek zikir la ilaha illallah iki dadi bion-bion. Iki gak kira iso ilang. Munggah terus nembus langit-langit langit alam barzah, nembus neraka-neraka sampai nok tanah lapang jenenge swarga jenggelek nok kono dadi tanduran urip nok kono. Zikir maneh subhanallah wa bihamdi subhanallahil anit biar munggah munggah nembus langit-langit alam barzah neraka-neraka nemplek nang swarga. Swarga tanah lapang kosong blong gak ono apa-apane sing banguni sampean dhewe. Begitulah jare kanjeng Nabi. Bangunannya dari apa? Ya dari bacaan-bacaan sampean sing sampean waca nang donya jadi zat-zat hidup sing gak iso ilang. Saiki iso dirongsen ya. Iso dipoto tukang fotone gak tas mulai ya. Saiki diterno ri Surabaya teko India. Mubingi ngene iki nginep kene suwengi. Iku sing gawe foto-foto besok tanggal 26 teko rene maneh. Tanggal 27 nok kene ape melok khataman nok kene. Padahal khatamane tanggal 27 rawan mergo ngenteni Gus Dur rene. Gak sida malam 27. Tapi manganane malam 27 Jokowi tak sembilan wedhus niku.
pun terus diwedus. Tiga iwong. Wes, lu saiki neraka lak merupakan tanah lapang sing kosong. Iya. Lah terus siksa neraka kedadian teko apa? Teko sifat-sifat elek sampean termasuk ngelarakno atine menungso. Ki langsung keluar jadi bion-bion merah, bion-bion hitam. Sampean jahat, hasut langsung metu biar munggah. Mingsoh-misoh kak karuan bangsat kurang ajar langsung metu gak iso ilang. Karena misoh dibarengi mangkel ring tonggo munggah nembus langit-langit alam barzano neraka plek dadi kala jengking. Jendit jendit ngenteni sampean. Bisa nek sampean mlebu la iki tak slebonane kupinge celeng ngono. Sampean maneh nglakoni apa kono? Sing dosa-dosa termasuk sing nok televisi-televisi bagian mau wayah wong poso-poso kok ana televisi lakon mengkono iku penyanyi ndiyo persis ketek ogleng mong tak wasi dik-dik kapaten teman-teman masih ini yo ngene iki pandangan sampean krentek sampean pengucap sampean sing dibarengi dengan kejahatan-kejahatan naik munggah dadi nok kono ulo dadi macam-macam siksaan. Dadi swarga lan neraka nek diseleksi nganggo ilmu alam iku dari kelakuan-kelakuan sampean sendiri. Sing noto, ya Gusti Allah. Kepengin swargane apik, dilarake maca kul huwallahu ahad, Allahu somad. Wah, paling apik swarga sing dibikin dari kul huwallahu ahad. Dadi boto, dadi marmer, dadi apa? Saya kok ampe eleke swarga sampean gumantung akeh saitike wacan-wacan sampean jaman nok donya iki. Iki maksude dawuh Kanjeng Nabi nok kene, man ahabba ayyarta'a fi riyadil jannah falyuksir zikrullah. Sopo sing kepengin bangun taman-taman surga supaya memperbanyak zikir ringgone Gusti Allah. Wes iso mosok diceritakno sing gak iso ae. Ya hadise siji tapi tak jelentrehno sampai jelas. Qur'ane sak pirang-pirang cacekan gak usah diwaca kakean gak mari-mari kudu muleh ngene kok bodal-bodal modele bocah kapan khatame tak odot-odot khatame tanggal 27. Saman kepengin oleh barokah ya ngenteni tanggal 27. Nanti besok tanggal 27 khusus aku mau nyerahno ijazah mulai aku sampai Kanjeng Nabi. Jadi sampai nek maca hadis kudu roh aku jari Pak Gofur jari iki sampai teko Imam Bukhari riwayate sampai Kanjeng Nabi. Tak serana wisuk tanggal 27. Sampean gak ono gak kira tak kei. Njaluk gak oleh, wong iku ijab kabul. Salahe sampean katik mulai gak tak kei. Aku biyen dikeki kiaiku, engko ape tak kekno sampean besok tanggal 27. Riyoyo, dadi sampean nek maca Kanjeng Nabi ngendika, jare sapa? Oh, jare Pak Gofur. Aku jare sapa? Jare sapa? Jare sampe teko Kanjeng Nabi. Iku kudu sampean kudu duwe silsilah. Gandhe iku sik durung patek barokah. Akeh wong ngomong katanya, le, katanya sapa anggar katanya ape? Katanya dong nih. Wayur walan dan cerita no mana? Ono si jine hadis Kanjeng Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ngendiko mana? Inna kulla nafasin tahruju minat dunya atsa. Inna kulla nafsin saat temenis sekabeng awa-awaan yo menungso. Takhruju kang metu apa nafsin minat dunia songon dunyo atsa kali podo ngelak kabeh menungso sing saiki senok juru ning bodi antri misuk metu ngal siji sing diarani mati berarti perpisahan antara manusia dan bodi. Misuk menungso iku mangane ngombene
iku gumantung wacanan-wacanan sing diwaca jaman urip ana ing alam donya. Ngelak, lesu, lapanganane apa besok? Illa dzakirullah, kejaba wong kang zikir marang Gusti Allah. Sangat kudu yakin lan percaya gerak-gerik sampean, bahkan kerentek sampean akan menjilma menjadi zat-zat hidup sing dicatet dening malaikat rokib atid sing gak bakal iso ilang sampai kapan-kapan. Ana iso ilang ya mari, gak ana gunane cah zikir-zikir sembayang. Dadi ki alat donya wis iso ngrekam kok. Apalagi alate Gusti Allah sing diarani ngoparane iku malaikat rokib atid. Wah canggih setengah mati. Jadi dieling-eling swarga iso apik mergo sampean bangun liwat zikir. Makanan-makanan minuman besok disiapno sar sumbre dari sampean zikir no alam donya. Tinggal sampean saiki nok jerone awake menungso, nok jero ati ku ana sing diarani menungso. Nok tengah-tengahe menungso ana sing diarani ruhina, ruh milik Gusti Allah. Ruh itu makhluk sing Kanjeng Nabi dhewe nalikane takon Gusti Allah disemplak kuliruhu min amri Rabbi Muhammad. Ojo rek takon ruh gak nyandak kan nyandak. Kon niku apa ngerti apa? Kanjeng Nabi jati semplak apa manen dhewek. Dari zat hidup yang ada dalam hati itu bisa menghidupi segala hawa-hawa sing nalikane melalui zat hidup sing diarani ruh. Hawa sing urip gara-gara ruh ndak akan bisa mati sampai miliatan tahun. Iso jadi keapian nalikane metune melalui sel-sel sing diarani sungsum meleburing otak, meleburing akal, iki jadi baik. Tapi nek melalui darah, otot, melalui nafsu, jadi jahat. Jadi menungso nek njero ati nek zat-zat hidup, sel-sel hidup melalui sungsum, melalui utek, akal, jadi sinar putih, jadi surga. Tapi nek dari manusia nek njero kene melalui otot-otot darah sampai melalui jantung nek kono nafsu, jadi sinar merah, jadi neraka, jadi siksaan. Sumbre nang jero ati menungso. Wis diangen-angen dhewe aku ngomong iki, aku bongkar rahasiane Gusti Allah lho. Nek akeh-akeh aku dipisoi Gusti Allah lho. Rahasia kok dibongkar nemen-nemen. Tapi nek gak bongkarno kadang-kadang sing gede-gede gak ngerti. Aku ngandani sing cilik cik mulai ngerti. Nah nek wis mahasiswa sik gak ngerti ya salahnya sendiri. Mahasiswa model apa aku gak ngerti ya. Anggap dolek es bagi apa, es lilin ya murah regane. Wis, dari hadis loro sudah biasa diambil kesimpulan nek taman surga, swarga lan makanan minuman surga itu dari kita sendiri yang menciptakan dari bacaan, zikiran sing kita lakoni jaman dunyo iki. Tinggal sampean mau apa tidak, silakan bangun sendiri surganya. Tinggal sampean percaya apa gak. Wong gak percaya diare gak mukmin.